Mbok Mek ya. Mbok arep nguro, mbok arep dipangan, gak ngerti ya. Sing bener lho. Ngadeh. Sing ora muni. Ayo tes-tes. Mikir ora muni. Muni wae, Pak. Mboten. Mak, ora muni ya? Mboten. Mboten gedheke kaya blendis ya. Mikir mun muni. Oke, mikir nak muni. Nah iya. Ya, baiki. Asam cuman glug. Ayo kewe. Enggak ketok. Anggung ini iki wedok. Nek wis mulai nang kene. Iki lanang iki ya. Ngopo dadak ana? Lho, go sasmita. Mbok ngene wae rasa. Iki ra iso mandek nek ngene iki. Ngene iki. Ya. Sisi loro telu ya. Lasan jumanglang seru imbal-imbal. Wah, ya iki sing lanang alusan kok ya. Alus. Ayo terus. Lasan jumanglang. Manang karmangkung ngemandeng ngebagi trone ora desa. Kok kaya wong ngelih to iki? Hooh, ya ngelih. Maaf piye? Dulang apa? Dulang tungkak apa? Wong wedok kok kaya ngono lho. Lah kan karo wong lanang kok dulang tungkak. Tungkak ya ora masalah wis kene. Ayo baleni, sing tenanan ayo. Sing kok tenanan to kok? Aku senanan iki. Ya aja lemes to, semangat. Aku semangat iki. Hah? Dan mbok senengane iki. Aku gak lihat kamu, he. Ayo. Siap. Kaya wong kelahiran Cibinong. Lah apa? Anggepe meng kelahiran Sentolo ngono iki kok. Ayo gak lihat kamu. Jerit barang mau dikapai gue. Ah di sondol iki lho si congkrek. Apa iki awake semono kok di sondol Elisa kok kontal. Lah si congkrek iki nang kro. Ora kro Elisa nyedal langsung tok tampung iki ana ngendi sih sing ngono. Nek tapuke nggo tangan. Ha iya. Kok anggo apa mau? Aku iki pas nyekeli rokok iki nyekeli kocak dadi ora iso praktek. Praktek iki ngene. Anggepe seperti bangsa. Jangan nakal. Kuwi mau koreografine kaya ngono kok. Ngene-ngene iki lho. Terus aku piye? Aku rung mbok omongi lho. Lah yo makane melu rene gebake. Apa kowe melu-melu teng? Ante, kowe iki cilik dhewe. Mun nek didekemi mah netes kowe. Yo. Oh,
aturke pepeling Mbak Ika, monggo. Jumenang, Mbak. Yo. Raka mau ya wis bingung nang omah. Ming jangan apa mau. Iya ya ngirit saiki jangan story-ne WA mau. Iya. Jangan kobis napa? Sawi, Pak. Ah, ya wis anane pokoke ngejak sing ning kebunmu ki sawi ya dijangan sawi, pokoke anggere ora metu ning jaba. Iya. Tukule ngarep omah ki jangan upama bayem ya jangan bayem. Iya. Upama ngarep omah ora ndek kebon. Omae ming ana sawang gendeng kae ya dijawan ora apa-apa. Iya. Jenengan kersa. Enggak mendem. Iya. Ya. Kepeling diaturake Mbak Ika. Iya. Mengko tembange alusan sampeyan ku nek apa jenenge iki kur dibantu karo sapa jenenge? Iki ora ana alusan kepeling iki. Oh iya, Dik. Ya engko dibantu arep Ibu Waranggana. Iya. Kowe nang kono wae joget. Ha iya. Kowe joget aku seneng banget kok, San. Iya. Ngono. Yo. Napa, Pak? Ora apa-apa. Rasa sok genah-genah ngono. Yo. Bawa nggih? Heeh. Bawa. Ruko. Yo. Ruko. Bye.
Mas Mbak Nuwun Mbak Ika Suhesti. Ya. Pamundutan saka PWKS Purworejo no. Ya, matur sembah nuwun kadang-kadang PWKS Purworejo sing kepareng rawuh ning kene. Ya. Ngaturke panuntan pindhan isih iso nyengkuyung marang kabudayane awake dhewe iki. Ya, kabudayan wayang. Ya. Ya, diteruske. Sapa sing kepareng jumeneng no? Ya, Mbak Elisa Orkarus Alaso. Mbak Elisa Orkarus Alaso saka Kimbo ya asale saka ngendi? Iya. Ora cetha. Heeh. Ya cetha wong. Manggone ya ning mantri jeron kono ning. Asalmu asale mbuh mlethek saka kayu watu ngendi? Ya aja ya. Ayo. Nggih. Dos pundi Pak Dalang, Pak Seno, Nugroho? Dos kali. Si tunggal mboten ngangge, jangan. Dos pundi, dos pundi ora. Ya. Nggih, sowan ning Sukomana. Sukomana, nggih. Kang kaping setunggal kula nggih mancatang kang puji syukur ingkang apa jenenge ingkang lumintu katur dening Gusti ingkang murbeng dumadi dening kula lan panjenengan sedaya saged pepangke wonten ing mriki. Kaping bingdonipun nggih. Ora sik kok kaya mudin kok. Kaping bingdone piye? Aku ki ya mumet enak ning Jawa ki apa-apa nganggo kaping pisang, kaping pindho nganti ping 50. Urut Pak mengko kawilujengan selamat sedaya mengko njo apa sing dibutuhake ngono. Ha iya, kuwi basa Jawa ki nganggo kaping. No. Ya kaping siji. Yang ke. Nah, nek menawa Indonesiane yang ke. Yang ke. Yang pertama, nah yang kedua. Pertama, yang kedua, yang ketiga. Nggih, kula nggih mengucapkan syukur dening kula lan panjenengan sedaya wilujeng sedaya. Amin. Mugi-mugi sak lami-laminipun nggih saged wilujeng. Saget apa? Wilujeng, selamet, raharjo. Selamet, selamet ora ana. Sing ana selamet, selamet ra melu. Selamet ning endi? Ah, kene iso muni selamet. Selamet, ya. Ha, rada ene rada kedangsang dungsang. Ya. Ngono. Nggih, niki kathah nggih, Pak, ingkang saged wonten mriki. Streaming nggih kathah, Pak. Saya enggak tahu itu ada berapa anu jumlah penontonnya. Takon streaming nggih sapa orang. Pira Mas streaming-e, Mas? Kata Mas 20.000 22.000 luar biasa. Jadi kita juga menghibur orang-orang yang di rumah aja. Karena yo virus corona gue mau. Nggih. Nggih ampun apa jenenge? Ampun kuatos mengke menawi gejala-gejalanipun niku nggih saged telepon lho Pak Seno. Telepon. Dadine nek ngerasa engko panas dase mumet dase. Kira-kira wis 38. Misale aku telepon kowe terus ndasmu mumet ngono ta piye? Ora, nek ngerasa apa jenenge ungkris-ungkrisan. Heeh, pilek. Apa pilek? Pilek watuk tenggorokan kering dase koyo panas 38 derajat telepon sike. Aja langsung bingung ning rumah sakit. Oh. Soale yo para medis yo kasihan. Wis nangani banyak orang yang datang ke rumah sakit berbondong-bondong mau ngartakon aku corona ora ngono. Ning yo ana lho sing awake ora apa-apa, ora gejala apa-apa tiba-tiba bener. Dia positif juga. Iya, itu bisa dikonsultasikan via telepon. Oh. Di setiap Jogja punya, Jawa Tengah punya. Jadi cari infonya, terus iso langsung telepon nek ana ngerasa rada aneh karo awake, langsung telepon apalagi kalau pernah merasa kontak sama pasien ODP. ODP ini apa? Orang dalam pengawasan. Oh, orang dalam pengawasan ini maksudnya wis terkena virus ini? Iya, kan biasanya ODP orang langsung positif toh Pak, ditunggu dulu berapa lama, satu minggu, ngonopi lagi ngkono hasil TC. Oh. Ini kasus beberapa, saya ini mojo songo, kue ibu-ibu sehat, 47 tahun, sehat, dek nenek melurewang. Melurewang sidane pitulas di isolasi 17 rumah. Wah, kayak gitu. Ya, itu emang dia sehat, nggak ada apa-apanya. Ayo, ning mengidap. Iya. Dia ikut berjemur bersama karo ibu-ibu kabeh dede bareng-bareng. Hore. Barwi jebulane positif ngono. Jadi kita semua tetap harus waspada, ojo nyepelekke, tapi kudu tetap waspada ngono. Berarti saiki wis mulai berbalik ya. Berbalik baripun. Nah, saiki ibu-ibu ki nek muni ora positif ngono malah gelo. Positif beteng maksudnya.
Meteng kok meteng-meteng. Duduk positif meteng yo. Wis sampean ki nemoni didelok tes ngono ki. Oh, dua strip ngono wis. Gagal meneh. Satu strip oh, gagal meneh. Nek muni brasono, wah, positif to. Yo nek saiki positif yo stres tenan, Pak, yo. Iya. Aja nganti amit-amit yo. Pancen yo medeni tenan kok yo. Ngono yo. Mula kulinake didi, yo ku yo mencegah minum vitamin C supaya imune kuat. Betul, imunnya, imunnya dijogo. Ya, tuku vitamin C iki piro regane? Ya, sedina 1000 gram ngono ae wis sehat banget kok. Ya. Ya. Ngono ya, Mak. Sama, mumpung ini ditonton sama banyak orang juga, mumpung iso dienggo sosialisasi ya, Pak Seno. Mm-hmm. Ini juga ada lembaga-lembaga yang menampung dana. Jadi besok kan kita enggak tahu perekonomian Indonesia kayak apa. Kasihan yang pedagang, ojol, petani, peternak. Tapi kan jadi itu ada lembaga khusus yang menampung dana. Jadi kita bisa ngasih uang ke situ, enggak ketang setitik, tapi kabeh disubsidi biar bisa didistribusikan secara rata kepada rakyat. Ya, enggak cuman sebenarnya yang sekarang lagi apa dipusatkan ke tenaga medis, Pak, soalnya kurang sing dienggo kuwi kaya klambi astronot kuwi lho, Pak. Kuwi kurang. Jadi saiki jas hujan gitu. Yes, niku kurang. Jadi sekarang banyak yang mengasih dana sedikit demi sedikit untuk beli kayak gitu. Enggak bisa ngandalin pemerintah, kita juga miskin gitu ya. Jadi ya sampeyan karang ya muga-muga ndang ilang. Amin, amin. Muga-muga sirna. Ya, jaluk panjenengan ngono. Karang aturke tembang apa? Niki wonten pamundutan. Via transfer niku nyuwun ulur kambang dari Pak Antonius. Tapi ya mosok saiki ya, Pak. Ya ora apa-apa, ora masalah. Ulur ulur ki arek kemambang jam pira wae beres kok pokoke. Oh, nggih, nggih, Pon. Iki nggih Pak Antonius. Via transfer. Nggih. Transfer. Kalau ini nggih transfer tapi ten gene Pak Seno lho. Apa? Kuwi Pak Antonius transfer 1 juta ning gone Pak Seno nggo aku jarene. Nggo biaya kuliah S3. Aku kira kena corona rasane. Rasane nek ana omongan kaya ngene kaya lebon virus. Jadi sesek ya, Pak. Ora sesek. Ndasku sing mumet ngono. Iya. Ya ora apa-apa nek pancen aku sing lali ya kowe kudu ngenahke. Mengko ndak dikira ana apa-apa ora kepenak. Nek nyoto tenan Pak Antonius transfer ya tak ijoli sak yuta ora masalah. Nggih, tapi mboten napa-napa wonten sik transfer ten kula dinggih Pak Seno kok dadi bok, oke? Okay? Oh iya. Kita 50-50 ya. Ya, lah ngono kuwi lho sinden sing apik ngono kuwi. Jujur. Ha iya, ora ngelongi iki aku ya dalam rangka pengiritan soalnya. Heeh. Siap. Ya, mangga. Ya. Benci apa? Wah, wis mulai mundak iso uler kambang parano. Ya. Neno neno. Wah, ngurip ning alam dunya. Timbang toto marang bukti utama yen digagas sing kebo urip mung sekelah.
seneng aku. Wah, bombang bongo. Bangga. Bangga tenan. Iya. Oh, saya sing diapalke ora mung bangsa Kodang Kuning, Gubuk Asmara. Ning wis mulai nyrambah ning nggon uyon-uyon. Ular kambang wis mulai diunekke. Wah, iya. Saya pinter sesuk dinggo sangu nek kowe iki dadi sinden apik mongko titelmu dhuwur mongko kowe iki ora wong Jawa lho apa ora terkenal ya amin ya, amin mugi-mugi sakit pokoke lancar sak kabeh ngono ya mak yo eno di biaya ini bon Jakarta. Oh ya, soko okay. Jakarta. Pak Antonius, matur sembah nuwun Mbak menawa begiki streaming ya nak. Ya, wis kepareng nyuwun ular kambang. Ya, kiono kiat lan batosipun. Ning ning nong nong nong, lesung jumenglung sru imbal-imbalan. Gremune panggunge kaya ngene iki waranggana ora mepet debok aku ora iso weruh pasuryane iki dienggo kesempatan dienggo do merem sedilo-sedilo. Mula nyuwun pamampunan. Lesung jumenglung sru imbal-imbalan. Lesung jumenglung sing lagi dolanan mangkok didelehke Mak Rudi iki mau apa. Lesung jumenglung maneker mangungkung ngumandhang ngebeki sajroning pradesan. Ayo semangat. Tidak perlu patah semangat. Arepa beberapa job dibatalke, kula-kula karo sampean do ngasu ning omah, jangan patah semangat. Wis. Niki mesti lakon iki berlalu dan setelah itu Gusti menika Maha Adil, mesti paring liru ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Mula penabuh yoga iki nek nganti aku krungu ana sing gresul tak tapuki sandal jangkep. Anteng, meneng. Manekung. Berdoa. Ngono lho ora kok terus wah kepiye iku anane wah kepiye iku anane. Ah mula tak dicundhuke karo dek nalika ana lan nalika ora ana iku kudu sabar kudu tuwaju. Monggo
lesung jumenglung sruwing balimbalan lesung jumenglung maneker mangungkung mumandang ngebeki sing iramane sesek mbak siji loro telu ya. Jos, seneng aku nek do semangat niki. Kanca-kanca penabuh. Aja patah semangat. Kudu tetep semangat. Piye celengane dudu judah apa piye? Siap aku pokoknya. Lesung jumenglung sruwi mbalimbalan soalnya aku ya semelane kebaut bareng. Aku iki nekat nek nggunakake. Yo, siji, loro, telu, ya. Lesung jumenglung sruwi mbalimbalan. Lesung jumenglung mandekar mangungkung kumandang ngebeki sak jroning prakesan tok tek tok tok gundok tok tek tok tek tok gundok tok tek tok tok gundok tok tek tok tek tok gundok. Nah kuwi lho kaya mburiku sing nonton wayang iki semangatnya luar biasa nganti aku lesung jumenglung suwi mbalimbalan seru imbalimbalan ora suwi suwi mbalimbalan padha karo ngonekke aku asu kowe iki suwi suka mburi suwi mbalimbalan iki ora apa-apa tak terima-terima iki ayo tuwa aku ming sedina dadine ya sejajar nek nganti tak dukani kok ndak ngetoke ilmu hitam. Iki alirane aliran sesat tadi. Ngomahe dicandali tengkorak sapi. Matur sembah nuwun. Yo diaturke para pamirsa. Yo kekompakane kanca-kanca. Kebrigelane kanca-kanca. Bersatunya kanca-kanca lan sak piturute kuwi diaturke kagem para pamirsa. Genti-genten. Nek tanganku munggah iki swara putri, nek tanganku medhun swara kakung. Perpindahane manut karo tangane Petro. Nah, iki rada arepa ming sak kaya ngene wae, oke sing mraktekke gagal lho. Ora iso nges kaya WL. Ajang sing jeneng PL iki pancen apik tenan. Polo laras. Yo, siji, loro, telu, ya. Lesung jumenglung sruwi balimbalan. Lesung jumenglung maneker mangungkung kumandang ngebeki sak jroning pratisan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Ya ngene iki jenenge kompak tak cendhake meneh siji loro telu ya. Lesung jumenglung sruwi balimbalan. Lesung jumenglung maneker mangungkung tok sung jumenglung kuwi balimbalan nek ora dadi ora mandek rumah makan ora ngono ndak dosa penake dhewe le obo anu sudah gembira ndak mesak penake dhewe nengke nan ora ya ayo coba saiki tak jodhoke mbok siji anting alah-alah dengkulmu mlocot wong dikon kok malah alah-alah arti rutatin mbok kowe alah-alah. Yo. Lesung jumenglung sruwi balimbalan. Yo, tanganku munggah kowe, tanganku medhun piyai kakung. Sinten? Mbah Wondo, nyomike di kan. Nah. Make keprak. Yo. Cek-cek ngono kok ndak ramune. Tes iki. Cek-cek. Ah. Siji, loro, telu, ya. Lesung jumenglung sruwi balimbalan. Ha. Lesung jumenglung manekar mangkung mumandang abake sak jroning pra desan. Eh, piye to, Mbah? Desan ngono ya. Desan. Tok tok tek. Tok gung. Ayo kowe sing salah kok kowe iki meh tok tok tek. Aku wis tok kok mau madheke tek. Gung.
tok tok tek tok tok tek tok tok tek gune kapan yo bareni tok tok yuk tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok gung ayo tok tek tok tek tok gung eh sape jol kene balik e ndak ono iki nyolongan ya apa mek keprak barang kok ora ono iki mul digone ngomong go karaoke karaoke ro bojone wong anune mesti apa TPW merek ten kok tadi juga talu mempengi rasa macam ayo siapa dre Ika karo sing gambang ah dilepeh dilepeh sike lagi mangan kok lagi nyabut gawe kok memangan eh dilepeh ayo nek ora dikejemi ngene gak tuman kok yo yo ik karo Bimo ayo siji loro telu ya lesung jumangglung seru imbal-imbalan lesung jumangglung manegar mangungkung ngumandang ngebeki sak jroning desan tok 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 tek apa? Iki tok terus kok ya tok tok tek tok tok gung tok tek tok gung cajile kepati-pati ora. Yo genten. Atin karo Denko. Ah. Yo, ayo cocoke kok tak goleke cocoke kok. Ayo Denko. Denko. Ayo Denko. Denko yo langsung jukuk mic ya. Buar ngora buar dipangan tak ngerti ya. Sing bener lho. Ngadeh. Sing ora muni. Ayo tes tes. Mikir ramuni. Muni wae kok. Mboten. Mak ramuni yo. Mboten. Mboten gedheke kaya mblendis ya. Mikir mun muni. Oke, mikir nak muni. Nah iya. Yo, laiki. Langsung cuma glu. Ayo kewe. Isi. Enggak ketok, enggak ketok. Piye? Anggung ini iki wedo. Nek iki mulai nang kene. Iki lanang iki ya. Ngopo dadak ana? Lho, go sasmita. Mbok ngene wae rasa. Ha iki ra iso mandek nek ngene iki. Ngene iki wis. Ya. Sisi loro telu ya. Lasan jumangglang. Seru imbal-imbal. Wah, ya iki sing lanang alusan kok ya. Alus. Ayo terus. Lasang jumangglung. Manangkar mangkung. Ngumandeng. Ngebeki. Trone. Ora. Desa. Kok kaya mau ngelih to iki? Hooh, ya ngelih. Maaf piye? Dulang apa? Dulang tungkak apa? Wong wedok kok kaya ngono lho. Lah kan karo wong lanang kok dulang tungkak. Tungkak ya ora masalah wis kene. Ayo baleni, sing tenanan ayo. Sing kok tenanan to kok? Aku senanan iki. Ya aja lemes to, semangat. Aku semangat iki. Ya? Dan mungkin senengane iki. Aku gak lihat kamu, eh. Ayo. Siap. Kaya wong kelahiran Cibinong. Lha anggape meng kelahiran Sentolo ngono iki kok. Aku enggak lihat kamu, deh. Aku kan orang Indonesia. Alah. Iya. Bentukmu onde-onde. Bentuke kaya yo-yo ngono. Onde-onde, Pak. Onde-onde. Heeh. Kok onde-onde kok semono? Heeh. Panjen kan aku nek. Onde-onde kok loro jare. Sapa sing onde-onde? Aku sing ngomong kudu aku lho. Sapa ya? Oke sing kenong kok muni-muni. Onde-onde loro muni ngono. Sing duwe ndende sing kenong kuwi aku ora duwe kok. Heeh. Sing duwe sing kenong. Sing duwe kuwi ndende-ndende wae aja.
orang ada duwe kok jare dititipi kowe anjene kurang ajar ra wis neno eo nyuwun suarane Mbak Wahyu Krisnawati. Nah. Yo, kinggo utut manggunge didum sinden 8 lho. Mergane Pak Jarwo le nyawer sinden 8 disawer kabeh. Dadine kudu sinden 8 engko didum utut manggung. Wis kutute pirang-pirang lah ora masalah. Yo. Yo su. Genjing kula saking Mas Purwanto pimpinan Campursari Ponco Laras dan New Ponco Irama Indonesia request lagu lali janjine jambu alas udang kuning damel dulur-dulur NPII ya di luar negeri maupun dalam negeri matur sembahun ya monggo diaturake sing saka Pak Jarwo kutut manggung ndak entek wektune ya dadi ya saka Mbak Ayu sih. Oh iya, engko sing mindahi aku. Sindajinan men kabeh engko muni to. Iya. Dibawani, dibawani mangga. Wayahe wos lingser. Ya. Lali uga dikulinake ngombe banyu kere. Apa, Kang? Wedang kere lho, sere. Udu kere to? Udu. Diwasa aku ngombe tak wong tak ning gerdalan mau. Tak ngombe tak kira banyu kere, sere, sere kae jahe. Kae temu lawak dombe. Wedang uwuh ku ya apa to? Ha iya wis mengandung semuanya. Mula tuku wedang uwuh nek entek ya disapokke sik. Kok disapokke sik. Engko nek kowe ora mlumpuk. Wo, cah iki nek goblok ora. Rungokke utut manggung sik aja cerewet. Yo. Weh, nyolong pethek tenane. Heeh, iki kan jan nyolong kethek. Pethek. Genti mencolot nane Elisa. Ya.
neng pla ya neng pla Geringan Geringan Stop mencelot Noni Wahyu Anggung nyama manggung no. Ah. Hur ketekung. Ah. Hur ketekung. Plastiwi nyekel mic. Ya. Tati nyekel mic. Anting nyekel mic. Sing hur Plastiwi, sing ketekung Tatin, sing kong kowe. Mudar ora kowe ndak rati ngono ndak ora mikir pokoke. Hur Tatin ketek kong. Ah, langsung si anting kong ngono ya. Siji loro telu ya. Hurur ketek kong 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 kong. Nah, bali ning nek saka kono. Hur, hure Tatin ketekuke. Kok ketekuke ngene. Ketekuke si Prastiwi kunge anteng. Ayo. Hur ketek kong. Kaya tua-tua senengane ngrebuti kok ya. Kunge iki anteng, kowe iki men keteko. Gandeng wis tuwa kulina keteko. Heeh. Balane Din, lur ya. Ketek. Kong. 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 Ya. Kong. Ya, gentenan saiki. Lur sing kedua. Wahyu, Neti karo Ori Elisa. Heeh. Lur ketek. Ya, sing keteke Wahyu. Heeh. Gure Neti kunge Elisa. Ah, ya. Hur ketek kung kung kung. Ya, ngono kuwi jenenge bekerja sama. Karena sudah mendapat uang bersama-sama ya harus bekerja sama. Ya. Tidak boleh banci-timban bersama-sama. Ya. Ya, terus ke. Hur ketek kung kung. Kong saya telu ya Mbak Tatin sing urung ya saya telu munda Monggone Elisa, monggo monggo, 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 monggo. Ayo sa, belajar. Menjah-menjah Neno-neno Midangat Ing
mitra Anting sugeng rawuhipun kula rawuh ya ora ana catetane sugeng sugeng rawuhipun para tamu ya kembali ke Mbak Ayu mangga wangi-wangi ya ora apa-apa iki dijol-jolke ora iki terus wae ya gitu loh. Ya. Nah, meruh. Meruh. Ombe. Oh malah wis turu. Malah wis turu deh. Ya wis ora apa-apa areng ya abut mripat yamine iki. Akan monggo.
Ya. Kelapa muda. Kelapa muda. Jeruk aku melu apa entuk kendula akan tuli apa sito apa orang dulu penak tenan jeruk anggere bar kutut mangkung dikeki kuwi penak tenan yakin ajambu apa jeruk aku melu apa entuk kendula akan tuli apa sito apa orang dulu penak ta gang lho meso rung tangi to wis rampung kaya ngene kok ya kene ora digetak tuman gae ora. Aku nak ngerungoke si Dopo orang ini seneng banget. Si Dopo orang piye? Ki mau kutut manggung kok si Dopo orang. Ape yo reng, ape mulo sok dilunake ngerungoke tembang kaya ngene iki orang gombiler. Oh, cah nembok. Nek ora lagu sing gayeng kok ora seneng. Ya sing alus-alusan ngene iki yo sok kadang kala belajar diopeni. Yo. Yo diaturke. Iki ana pamundutan saka pimpinan campur sari. Ponco laras. Ya, ponco limo laras wis ngarani. Heeh. Limo larasan. Ya. Ayo diaturake ana sing nyuwun apa, Reng? Ana iki kersane kepareng ngaturake podang kuning, Tru. Oh ya, podang kuning. Si podang kita. Siapa bel dia? Siapakah dia? Ya. Di dia kok. Mbak Elisa Orkaro Salaso. Ya, diaturake Mbak Elisa monggo jumeneng. Ya. Isi ana lali janjine. Siapakah penyanyi lali janjine? Kita pantilkan. Tampilkan. Tampilkan kita pantilkan. Kuwale cangkem. Iya, ngatur. Pantilkan. Ya. Dibawani, Mbak. Kangge pawon nggih. Nggih, monggo. Nat sepinten nggih, Pak? Sak mene. Nadyan wujude mung peksi. Manuk kok brodoli mulune ha iya terus ra gelem mocah Si podang jenang.
Kaget sore mau sumuk tenan yo. Ah cendelane dibuka. Cendelane endi? Iki cilik iki. Eh ndur iki. Antel mutar ora. Enen. Ibu bunga hinga tiku. Lelo lelo. Nyanding bisa dadi wis ora krasan yo monggo yo iso awan ning omah wis ora
matur suwun Mbak Elisa. Ora karo salaso. Mbah jan ape ya, Geng. Iya. Ah, jan ora krasa nek jeneng lelagon-lelagon niki wektune saya ngoyak. Mula ora usah mlayu, ndak doyak. Lho, ora mlayu ndak doyak piye? Wektune iki lho. Ki pamundutan. Aja hop ayo terus. Oh, blo yo nganggo ceningan kowe. Awang kowe ora joget kok. Ya betul. Anak gue kejopo. Nene nana. Nunggu dikendangi terus. Awak meng bokong itu nene. Dendeng meng jogetan jurusan mentok nelek. Tapi kan dana aku rasa joget malah aneh loh. Mentok nelek. Mentok ini aku meng edang mandek cret. Edang. Cretih gini ya. Tak cretih bi. Hush. Sing temata nek. Senane kok ngece yo. Ayo tambahi anting. Eh gimana anting? Aku duduk ya. Ah duduk apa kok ajar pokoke. Alah. Kowe ngadeg terus kowe. Manganmu ora aturan kok. Kancane ming roti siji kowe ya botengkleng barang. Endi lah aku urung mangan. Wingi dek nang bandara wondelek. Apa? Mangan tengkleng. Tengkleng apa? Bareng ngono aku lajeng maamle Pak nang di toilet. Lho, ngopo iki? Ya wis ben ora. Yo, tambahi anting, tambahi Prastiwi. Eh, ora. Piye ngopo? Bebeje. Ngopo? Gejala bisu. Waduh. Ciloko iki ora iso nyambut gawe iki. Gejala bisu ora. Tambahi Elisa. Yo, Elisa. Karo Ika. Heeh. Tak apa-apa yo gak masuk iki. Heeh. Kamu gak usah sama aku tenan omong. Apa e? Ku gak mau. Mangsaku sindenku ada kerah kabeh to iki. Awak dhewe plek lho wis aning pesawat. Ganti. Wis nek plek iki ganti ora sembrono. Kompak maksude. Maksude wis kancah. Kompak to tak irene. Oh. Bisa ngapus nang aja to sah? Ya kene kok. Turun dhuwur. Rumah saku lho jedhak ya Lisa kok kipo-kipo. Lah iki sok jaile. Jail ngopo? Tak nubruki ya. Awang gedene semono ditubruk kok kontal. Lah iki ming nganggo daging apa ming gajih tok. Gajah to. Ora kontal Pak Gembos. Sine Gembos ora. Yo, Kyai Tiga, iki pamundutan saka Togok Mania. Dadi liwatiku. Kowe karo aku tinggi ngene ding. Aman ben kerah. Ayo jajar. Ikan rada rene wae ikan sebelah kene. Oh, ikan nang burine Pak Senani. Kok ngono wae rasa cedak-cedak. Endi? Ora ngono. Ya mangga. Dadi yo. Dadi tin tiba ki dadak goleke tosa. Aku tak karo wong to e. Sing ora jail. Adin ki nek tiba ki ngrekoso kok kowe ki diso. Ayo goyang karo aku wae Pak Wendo. Ora iso aku tak iso goyang. Aja tidak. Arep ning ndi? Arep rene. Yo. Nanana. Wong awake semono nek tangi ngrekoso. Yo.
Iya. Eh, kok linggo? Hah? Ki nyambut gawe lho iki. Ora mainan lho iki. Kalian silahkan. Piye Pak Seno iki? Pak Seno atine ora sportif. Lah iki wis do sengkel do mik-mik wong tenan. Nah, kowe kancane do ngadeg ngono kuwi kowe linggo kuwi kowe ora sportan. Sportif. Sportif kok sportan. Bayangke patatin wayangan sporotan ya lucu. Iya, mangga. Jerit barang mau dikapai gue. Ah di sondol iki lho si cokrek. Apa iki? Awake semono kok meh disondol Elisa kok kontal. Lah si cokrek iki nak kok. Ora kro Elisa nyedal langsung tok tampung wong ngendhek sing ngono. Nek tampuke nggo tangan. Iya. Kok nganggo apa mau? Aku iki pas nyekeli rokok iki nyekeli kocak dadi ora iso praktek. Praktek iki ngene. Anggepe seperti bangsa. Yo. Jangan nakal. Kuwi mau koreografine kaya ngono kok. Ngene-ngene iki lho. Terus aku piye? Aku rung mbok omongi lho. Lah yo makane melu rene kowe. Apa kowe melu-melu teng? Ante, kowe iki cilik dhewe. Mau nek didekemi mah netes kowe. Yo. Jogete urung sip. Wah iya. Elisa, maju ta. Yeah. Liyane mundur. Ha, ah. ora tengok ning kono mlumpuk-mlumpuk rene-rene. Dadi siji nang kene. Iya. Dikono wae kono wae. Elisa yo, dunta dak dudu diajari. Iki joget cara anu ngendi iki? Apa jenenge? Indigo. Australia. Arab. Arabia. Arabia. Yo. Se kamerane ndi Mas? Kono apa kono Mas? Kono ya. Na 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 na. Oh. Wah. Ketok ora? Wis nutupi kok iki doan. Ora ketok, Pak. Bareni-bareni. Ika, Ika. Ah. Yo. Arabia, Ika ini jajal kafe gitu nih. Dunda, kan dunda. Yo, yo. Mas Prono. Ngapa? Mas Prono. Abang aku kimi ngar biji juga tamu kok lain. Yo, Sabda Pandita Rat. Kose. Oh ya kose. Tato sih ke. Sabda Pandita Rat. Sitik wae, Mas.
Anting. Ojo, anting isih cilik ra iso. Iso iki malah iso apa iso lho. Ra iso aku. Ra iso kok isih cilik. Nggih. Aku ya ra iso aku cek cilik. Semono kok cilik. Sing gedhe sepira? Lah iki ya cek cilik, anting ya gedhe awake. Ayo Tatin, Tatin. Ora sak aleman yo Tatin yo. Ayo Tatin. Maju. Nah, iki. Kowe kurang ajar. Yo. Selera gelem ngale. Sadapan siap. Yo, siap. Ayo siap. Gejan, gejan. Ewe kon ndo gocekan lho krungu ra. Gocekan, gocekan iki koyo koyo lindu 8,3 skala Richter. Yo, coba. Ning ape tadi saiki joget wis ape kok. Ora ya, ora, ora. Ayo gawe yo. Sabda Pandita Rat. Sip ta terus aku rumroh kok. Aku rumroh. Oh lah sapa sing rumroh? Petro rumroh kowe iki. Kowe bakal rumroh. Aku makler iki mau. Waduh. Wah, geton kowe iki mau. Asli kaya wong glundhunge aspal. Ya wis ben ora. Mesake ora. Wis jam 3 seprapat lho, Gong. Hah? Jam 3 seprapat. Kowe tak kandhani ya, aku rong dina wis ra mayang iki mayang seneng banget aku terus. Oh, ya wis. Rong dina ora mayang kok mayang seneng banget ora. Yo dirampungke. Ayo iki. Wala. Malah Dharma wanita. Heeh. Dintekke kari sithik terus. Yo. Kok anggere guyu saiki watu ta terus mbok ganti sopir. Lho. Langsung lek. Aku semelange nek kowe iki ketularang. Anggere wak guyu sithik kok watu mbok ganti sopir. Aja. Mesake. Ya, ayo. Anggepe ora nular kok kae iki panjenengan ora kae Pak virus apa piye ora. Terus sowan ning Kasatriyan Tanjung Anom. Ayo tak dereke kok. Yo, bapak wis dhisik. Jane